Kanjeng Rama pukulen Bathara Bayu sarawuh paduka wonten ing Kendhali Sabda kula ngaturaken sembah pangabekti. Bayu bapakku, basaku kadur. Hastungkara sidham sekaring bawana langgeng yaya senggana klawan Bratasena wis ulun tampa. Apa ta darunane ripalungguhan iki ulun nyapik anggenmu Banda Yudha lan Pancabaka. Kena ndak arani bacok-bacok landhesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katut tates. Apa ta darunane kaya mengkono ripalungguhan iki bakal ndak jlentrehake magepokan kelawan Kadang Bayu. Kadang Bayu ingkang gunggunge ana 5. Ingkang sepisan ya kuwi Bayu Wilis. Wujude gunung arane Gunung Mainaka. Ingkang angka 2 ya kuwi Bayu Kanitra. Wujude abang jenenge Jajawerka. Angka 3 ya kuwi Bayu Kinara.
wujute wanara seta jenenge Anoman ya kowe kuwi Senggono. Angka 4 ya kuwi Bayu Langgeng wujute gajah jenenge Gajah Situbanda. Ingkang pungkasan angka 5 ya kuwi Bayu Nengkurat utawa Bayu Mangkurat wujute jalma menungsa gagah gedhe dhuwur jenenge Bratasena ya Werkudara. Ing atase anggenmu ngabekti marang dewa ki padha, anggenmu meguru lawan dewa Bayu ki padha, sing tegese padha-padha kadang Bayu. Sing kudune kasekten kadidayan kaprawiranmu kok nggih ngayomi karo wong sing ringkih. Ning parandene Mahampet sesongaran golek beneri dewi-dewi iki karepmu piye? Aduh, mati.